Ayo, Mbok. Iki cerita tinggalane jaman kuno. Jaman kuno. Nalikane wong Jawa dijajah londo. Ana jagoan bela rakyat bela bangsa. Jenenge Rompi ing desa Tambak Oso. Lurah Gedangan kok dadi londo blangkonan nganti londo tindak esok menang-menang nagih pajak bakne salib dikepuki Rompi ra trimo lurah Gedangan dipateni Etan kali jagoane paiti kusir dokar buruwe sugeng midhangetaken gedhe-gedhe raga Bathara Putra lalagon menika katuraken dumateng Kang Mas Ribut pimpinan Raga Bathara Putra ayo Bapak paiti yen Rompi gaweane pancen maling ning hasile diweneh dipikir miskin iki sandiwara kuno ceritane lodrok yo sarip tambah oso ayo Mas Bintang kula kedute bro esek-esek ah sayo gebes lho Gepesi iki crita tinggalane jaman kuno nalikane wong Jawa dijajah londo ana jagoan bela rakyat bela bangsa jenenge Sarip ing desa Tambak Oso Lurah Gedangan kok dadi londo blangkonan nganti londo tindak esak menang-menang nagih pajak kok Sarip digepuki Sarip ra trimo Lurah Gedangan dipateni Nitan kali jagoane paiti kusur dokar buruwe Abah Haji kulon-kulon kali sarip jagoan sekti musuh bebuyutan paiti tusuk yen Sarip pakeyane pancen digasiling diwenehke fakir miskin aja ditiru iku sandiwara kuno critane lodrok Sarip Tambak
Waton dadi gandolane ati pungkasane perpisahan nama bulan bakal bali kayangan tresno tulus sintaksin lintang rembulan katresnani Joko Tarub nama bulan ayo Mas Bendra enak-enak ngono lho Rangga Bathara Putra jarananku yo Panjak Balakrama Waton dadi gandolane ati pungkasane perpisahan nawang wulan bakal bali kayangan tresno tulus sinaksan lintang rembulan katresnane Joko Tarub nawang wulan Rangga Bathara Putra